100 pas. Ngono tok ya. Ya, ndang pas ki ya dipaski itu. Ya, pas ki. Alhamdulillah. Pas ngasih Mang. Imang pas. Iya pas. Pas. Alhamdulillah. Iya pas entek dite ya kan wis pas. Dite wis entek pisan. Wis 300 dibuang 3 wis pas. Kere. Ning ra pas. Sing penting kan pas. Marem matine. Marem nek pas ngono kuwi. Yo pas tapi yo satu serenak. Mbak Niken, niki manten nyuwun wewayangan. Oh ya. Diaturke merga niki Mas Doni gitu. Mbak Anes ini ku dadi wewayangane Mas Doni. Mung tansah ketok-ketoken kasulistiane. Baik. Nggih. Nggih. Aku nyuwun Mbak Niken